Ram yang ningkang sasongko kumenyar. Kuri mangkin tanpa siring mas-mas muruping langit awik no mastu pranama sidem awik no mastu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisisaning bisono sono sinambung langlo pestimase tantun lambaing budo sinantur tutur katilo tulo tulak merilap deng baladyo binarsi tomo pomo pramis koro karono gitu miyeng jaman muru binarti tameng lalu tomang ketika pasaraning gubito tanun renggeng pralambang watumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murwenggoto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning gondoli narik runtuting boso dengeng gunung musuroso yani naraso yokaraos mulat sariro hangroso wani buruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilokoco jarweh musrenakup caing carito lo bejiwus gemelar jurnaling pagliran yukis jatin amriksani pagliran ringgit Surya Condro Darum yang kartiko pinur bogo drating kawoso sari ratri hangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tentukulan tangkar temangkar koyosin rambun gole jawa pating kerbia dadyo padanging kutu putu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bangrawi ingin ngasa merbawani jagat mungguing jagat bintan duk mungup-mungup mungguing hangraribu kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunuh sang bangarko katun sama belak kanan kiri ngabang ismu jenar kapar bawan nari sang bang basonto tanung tu katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuing gunung kini melanden danu kasir yang praban cono lenggat lenggut nganti koyok gunung makuto mego tanpa tawes dangu selain kaulo dasi dinurar sang upaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanpa peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somorowangi sang marga saya dangu saya inggil katon sinare jagat pos katon melok dening ing kebat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang sampun rebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing astina jeng gajah hoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo marma kundang negari kemanjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo
dasar negara gedhe ombare padang jagati dhuwur kuku situr tado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wae ing asta pusarane adil projeng astina menang nutsapna dosa namaning sanata dosaraning 10 nama mesmestani jejuluk sanata prabu duryudana yanata prabu suyudana yang kendari suta ya dastratmaja ya sang Joko Pitono, ya sang Jaya Pitono, ya sang Tripamangsah, ya sang Kurawendra, ya sang Kurupati, ya sang Nata Prabu Gandarya. Nyata lamun Arendra kena ing agunatan kandhak gunaning jalma luhur dhateng kula kula andhapan kasoring sesami. Risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubatara. Yayasan Iwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari pebanggenggeng pasibaning para wadyabala para kawula para nayaka mbekambir mlabar yayah samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling projeng astina ing sampun kemarin nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susila astawa menika to warnane sang nindya mantri mung kawasaning praja adhedaleming palasa jenar Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantalpati najan sampun kemampur jambul wanen para dene pinarto ngasta badal wakining sang Buminata Rekina Patih Harya Sengkuni mengkeraken ujum paran para praja ngastina pujangganing praja ngastina pandhita ing suka lima ya ing suka panca Begawan Durna ya sang Kumbayana pandhita buntas kawri sithik panjenengan sabarang pangandikane dadi turta kasunungan kasekten linangkung bebasan dinata mendhat jero menter tinumbak bengkung sinutuk putung mila dhatar mukalamun dados guruning sangya para sata Kurawa santapa Begawan Durna mengkeraken senopati gegedhung tetanggulaning kewu nalindra ing anggo sangat dipati Basukarna ya Basusena, ya Suryaputra, ya Suryatmaja. Pamungkas ing pasiban kadang nata satra ing tirta Raden Hario Kartomarmo. Ing minggengandher mlebar. Sangganing para nayaka samya gantung pasisiran, jejel, riyel, rapet-pepet pipit, prasasak atau pandengkul datan posla. Labet karya para sibo. Parandene katingal tidem jinem madaning pasiwakan negari ngastina sanata dening kepareng amedhar pangandikan dupi katingal tuwin kapireng bendi munya mangungkung kacena bli sanata ngastina Prabu Duryudana arsa medhar pangandikan dadi aku mangkono jiling pangandika sanata ing dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurpa risang ngorbeng rat thank you.
sretenon ning pase waka Pusana maneka warna Peteng Udyana Miyang Pancra Sarwaratna Manik Narok Narawata Prabanya kang su merat kenyaring teco laliwa sisiring tadi Om Om Wimbo kekanda mre Mi Tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar kongas Ma
mangko darajating praja kawuryan wusunya ruri ora mangreheng ukara karana tanpa palupi atilar silastu uti sujono sarjono kalulun koloti do tidem tandaning do mati rupito om Dewang Sukmono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubotoro paman paman Haryo Sengguni ayo ndadekake kagiat pangenira si paman manira biji wonten ngajengan manira paman Patih Plasa Jenar kawula nun kira anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun maduka anak prabu ing Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarep wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu kepareng ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh nggir kawula nun paman Plasa Jenar nggih kadiparan anggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Meranoto Toto Rakiting Negari Ngastina Paman Patih Haryo Sengguni Mula diyaki maturo marang maniro Samendang ojo ngantyo nengeng karempit Paman Plasa Jenar Menawi paduka ndangu bab Toto Rakiting Projo Sadaya mboten badhe anguci wani Para kawula sami sayek saka kapiyakare luguring nusa bangsa tuwi Negari Ngastina Medhaipun para abdi prajurit Mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning ngaprang Sawanci-wanci praja paduka temping parang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingeng bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nunggir kawula nun ndadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anglisi paman lenggah madaning datulaya negari Ngastina kawula nun kira anak prabu sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi ing kepatihan namung dereng sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak prabu ing Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi kasek cakno anggen jengandika lenggah paman Plasa Jenar bapa menembahan durna sarawu paduka bapa ing Sukalima Inggang putra ing Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak paduka bapa Penembahan Durna wonten praja Ngastina bapa bapa Penembahan Durna oh
takus wala sila bertobos walu gimbal sumaranti hawelah hawelah kaulan muning gengger tansah pinawing aning kawi dadane ring sambi kula suwani pun ing bapa ing sukalima mangga widodo sowan kula niskala nama kemarang ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa maduka anak prabu Ngestina ngger anak prabu Duryudana kula tambya karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekic anu anggen jengandi kula lenggah bapa menbantuna kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing bapa ing sukalima wonten ing datul ing nagari Ngestina dinten sak mangke menika ngger anak Prabu Duryudana bapa menbantuna kasinggihan miwah kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecak no anggen jengandi kula lenggah wonten ing datul ing nagari Ngestina kakang Prabu Karna Basusena yayi sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Awangga namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngerso paduka Yayi Prabu Kadangkula Yayi Prabu Kadangkula ing Ngestina Yayi Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula lenggah kakang Prabu Karna ing Awangga Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Raka ing Awangga wonten datul negari Ngestina Yayi apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun kakang Yayi Dimas Kartawarma Aulut-lulut-lulut-lulut diwaji semban kulo. Samun buatan kirang prayogi pisawanipun ingin ngerayipun Kartawarma dini lansak samunipun. Kebarang lo ngaturakan sembah. Semua ngeping pangabek dini pun ingin ngerayi kunjuk sandap bodoh paduka kanjeng koko prabu. Ndak tombo siat diatur bekti lawan pun kakang. Ura liwat pengistunin pun kakang meratakno meringsagung kadaning sun. Kang bodang gantung sibu. Yayi Kartawarma. Samun buatan kirang prayogi pisawanipun ingin ngerayi. Soho menoping sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Kartawarma kadangipun kakang iya Paman Haryo wonten timbalaning ngadhawuh nggir bapa Menbanturna kula wonten timbalaning ngadhawuh nggir miwah kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten sak mangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing datu liya negari Ngestina mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa ta wigatosipun dene kula wantun hamboyongi rawuh jengandika mboten lega raos ing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kebareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngestina pun Duryudana dene kula wantun kumo lancang hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami paman paman kula sejenar bapa Menbanturna tuwin kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggir sesemban kula wonten ing madyapada prapting delahan inggih namung paduka ing paring pepayung dhateng gesangipun ing abdi ing kepatihan mila sampun mboten nama mokal menawi sak wanci-wanci paduka anim bali dhateng sowanipun ingkang bapa ing kepatihan wontenipun namung estu padha sampun malih to katimbalaning wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala malah sak mangke gandheng sampun kepareng sowan wonten ngabiyantara paduka anak Prabu Ngestina nggir wonten menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrayi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur nitra ingkang bab kalian ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngestina semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kadi kula jangkah jangkao anggen kula prapta wonten negari Ngestina daya-daya saged pinanggih lan paduka anak Prabu Ngestina gandheng samangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten ing abiyantara paduka anak Prabu wonten-wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima kejawi namung tansah nyadhong timbalan paduka anak Prabu Ngestina mugi kepareng ambabaran ingkang sejati nggir ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utawa paduka anak Prabu Ngestina yayi mboten benten kan pangandikanipun para sepuh mboten wonten ingkang kula cadhong kejawi namung pangandika paduka Yayi Prabu Ngestina kepareng ambabaran ingkang sejati dateng Raka ing Awangga mboten kentang sekedhik atur kula saged angejung gumbala ingkang ruwet amabari pepeteng menggalih paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi Prabu Duryudana Hendra ingkang puswita rum
kasilring samirono mri om sekar kato Maweh laras retnaning driya timbalan ngir Bawa Durna. Wonten timbalan ing adawu ngir. Kakang Prabu Karna ngawungga. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandikanipun para sepuh. Hanjalari ayem salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Ing menika kula nedhi ambabaraken wigati ing pasewakan. Menapa to sababipun kula ngawontenaken pasewakan kangge ingkang benih kalan adat ingkang sampun. Pamahan mugi adatusna ing kawuningan. Lelampahan menika kula mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang ngrayi Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kedhaton negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga negari Ngastina babar wisan mboten. Namung anggenipun kula rembak madani pasewakan dinten sak mangke. Lelampahan ingkang badhe kelampah ing magepokan kalian kawontenan negari menika. Nuwun sewu. Menapa wonten kalepatanipun ing abdi Ngepatian ing minangka dados wakil paduka maranata sagung para kawula tuwin negari. Dene paduka anak Prabu paring dawuh wonten lampane ing badhe ngembet dhateng kawontenan negari Ngastina. Paman Harya Sengkuni, wonten timbalan sampun ngantos kado ati kajron penampa. Mboten lepatipun Paman Patih Harya Sengkuni namung mugi dadosna ing kawuningan. Sabto hari kepengker kulo nampi nawolo wontene nawolo menika sareng kulo suroso ngandhapi ambak wonten tapak astanipun inggih menika anak kulo ing Drepsila Geni atmajanipun Yayi Janaka inggih Yayi Panengah inggih menika pun Wisanggeni cetha wonten salebeting nawolo dipun serat bilih Wisanggeni nedyan nyuwun negari Ngastina sakukupanipun. Upami negari Ngastina menika mboten kaparingaken tuwin mboten kula paringaken wetah Wisanggeni nyuwun sepalih ugi sampun tarimah. Wontene wonten salebeting nawala cetha sanget Wisanggeni anggenipun matur dhateng ingkang putra ing Ngastina. Menawi ngantos negari menika mboten kapasraken dhateng Wisanggeni Kurawa ginan samapta ing gati sawigaing diri. Wisanggeni nedya anggegi mangsa anggelak wanci nedya ngenceng Bratayuda miwiti perang ageng Bratayuda mengsah sanggyaning para sata Kurawa. Pawan wonten timbalan nggih. Nadyan lelampahan ingkang kados mekaten nanging Bloko Suta blak kotang terus terang mboten badhe kula tutup-tutupi. Kula menika nalindra kula menika kalebet tiyang sepuhipun Wisanggeni nanging sareng kula nyurasa nadyan ing nawala ingkang sampun dipun serat dening pun Wisanggeni wiwit sabto hari ingkang kepengker ngantos dumugi titik lenggan sak mangke menika manah kula mboten jenak
kula mboten kepenak, kula mboten ngraosaken ayem, tuwin kula mboten ngraosaken jenjem. Krana kabebitung dhateng wisanggene anggenipun badhe nyuwun negaring Ngastina sakukupanipun. Mboten ateges kula menika ajrih kaliyan pun bayi wingi sore ing nami wisanggene babar pisan mboten. Namung jagat menika sampun nekseni. Nadyan wisanggene menika tiyang dugal kewarisan. Wisanggene menika nadyan umuripun dereng sepinterno, nanging kinayoman dening para Jawata, kinayoman dening para widodari. Mila mboten nama mokal menawi kathah ing sami nyebat bilih wisanggene menika satunggiling wiji sejati ingkang saestu kegiatanipun ngungkuli dhateng sak pepadaning titah. Paman wonten timbalan nggir. Paman Haryo kedah saged urun penemu udu pemanggih babakan perkawis menika. Kula kedah kados pundi anggenipun badhe paring pangandikan kelawan pun wisanggeni. Negari menika kados pundi kawontenanipun manggih. Jalaran kula nggadahi pemanggih menawi Kurawa nadyan satus cacahipun anambak langkaipun wisanggeni, anambak sedyanipun wisanggeni. Tan wurunga Kurawa badhe blasah ngantos kaya babatan pacing. Sedaya tartemtu badhe pejah lumawan pun wisanggeni. Bawan lampahan kados mekaten menika menawi dipun pitang ketingalipun Henteng. Nah nyatanipun menika ngembet dhateng kanalindranipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana paman kula Sajenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Iladal. Lha nyuwun pamapunten. Nadyan ingkang bapa ing kepatihan kemawon midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau kumesar manah kula. Tumuntun anggradhahi raos kuwatir krana kula mangertos piyambak kados menapa to wisanggeni menika. Kula nuwun pamapunten. Nadyan menika titah sewantah leres pangandika paduka kathah ingkang sami nyebataken bilih wisanggeni menika wiji sejati, turta ugi kathah ingkang sami ngundhangaken bilih wisanggeni menika kekasih ing Sang Hyang Padha Wenang. Mila nggir mboten nama mokal menawi kasunungan kesekten ingkang linangkung dhateng sak pepadanipun. Mila babakan perkawis menika kedah dipun rembak ingkang langkung permati sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Kula nyuwun panemunipun para sepuh kalebet pampan kula Sajenar saenipun menapa ing kedah kula tindakaken supados sak mangke wisanggeni mboten siya sanjabel negari Ngastina. Kawontenan mekaten menika ndadosaken kuwatir raos ing manah kula. Nyawa-nyawa jimat kula sakmenika ngaten kemawon nggir. Kinarya anambak dumados sing kurban ingkang badhe dawah wonten ing negari Ngastina krana pangamu ing wisanggeni. Paduka anak prabu kedah saged anambak dhateng pun wisanggeni menika sarana maringaken negari Ngastina menika ingkang sepalih. Kula nyuwun pamapunten. Menika pemanggihipun ingkang bapa ing Plasa Jenar krana Ngastina menika baribasanipun agengipun sakyojana persagi. Seprapat jagat menika pangwaos wonten nasta paduka anak prabu Ngastina. Menawi sepaling praja menika dipun paringaken wisanggeni, kula kinten mboten kirang sepaling praja kinarya mukti dhateng paduka anak prabu Ngastina. Mekaten paman, inggih. Nanging menapa wantah kelampahan ing atase praja, ing atase negara dijaluk dening liyan. Kula minangka dados nalindra mboten ngekai negari menika, malah kula paringaken ingkang sepalih. Duh nyono cerak nyono sami mestani Duryudana menika mboten pantes minangka dados nalindra. Ora gelem ngukui marang negarane mung karo bocah wingi sore kemawon tumunten negari kula paringaken sepalih. Menika mangke kula badhe cinacating jagat pinaya ing sesami paman. Lah menika ingkang awrat wonten mriki menika. Menawi paduka awrat dipun poyoki dhateng para kawula inggih kedahipun negari dipun kekai. Nanging menawi paduka menika mboten lingsem dipun cecedha dening para kawula, negari kaparingaken sepalih menika mangke wisanggeni badhe trimah lan badhe nuwak badhe dumawaing pinten-pinten kurban ingkang badhe dawuh wonten negari Ngastina. Menawi wisanggeni menika mangke ngamuk wonten negari Ngastina. Nggih. Paman Haryo Sengkuni. Mekaten nggih. Matur sembah sewu nuwun. Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Bawaduna gadah pemanggih menapa? Oh, menawi cara kula benten kalian Adipati Haryo Sengkuni. Bentenipun kados pundi? Bentenipun menawi Adipati Haryo Sengkuni menika maringaken negari menika sepalih. Menawi kula mboten sepalih nggih.
Utuna keparingipun paring pangandikan menapa? Sedayanipun dipun paringaken wisanggeni. Kenging menapa Utuna paring dawuh mekaten? Kula nuwun pamunten lho, Ger. Panjenengan menika Nalindragong Binathara. Panjenengan menika Nalindra ingkang sugih bandha Bandhu. Sugih bandha tekesi sugih brana picis. Sugih Bandhu panjenengan menika sugih Nalindra ingkang abe balaraja. Kula nuwun pamunten. Menawi namung badhe damel praja nggih mawon, kula kinten mboten badhe kawratan paduka. Ngemuti menawi dipun ngendikaken Adipati Harya Sengkuni menika kula nuwun sewu, menika leres. Menawi sanggeni menika dipun uja, mboten wonten ingkang saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni. Menika nggih, Kakang Pramban Durna nggih mawon paring dawuh mekaten. Sinten ingkang badhe anambak dhateng lampahipun wisanggeni? Nadyan Kurawa satus cacahipun menika dipun adhepaken wisanggeni kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal sedaya badhe pejah blasah kados babatan wacing. Menika estu. Kula mboten badhe matur goro dhateng paduka anak Prabu. Mila perkawis negari menika kula nuwun sewu menawi setunggal ingkang nyuwun menika wisanggeni angka loro menika Antasena. Kula nuwun mapunten lho, Ger. Kula menika sampun nampal wataipun ayah kula kekalih menika. Menawi ngantos kagol kogelan manahipun tumuntun wisanggeni menika mangke ngamuk sinten ing badhe nampak. Mboten wonten ing saged ngasoraken wisanggeni. Kurawa menika mungsa wisanggeni teng pundi mawon ora tau menang. Mboten tau menang. Wayangan teng pundi mawon Kurawa ora tau menang wisanggeni. Lho, menika leres. Ya bener to, Kakang. Lho, bener to, Dipati. Nggih. Sampeyan sing ngetutke Kurawa saben dina, saben mungsuh sapa wae. Kurawa menika aja kok mungsuh wisanggeni. Mungsuh Petruk wae do kalah kok. Menapa malah aja mungsuh wisanggeni? Luwun nuwun sewu, cecak nguntak cagak cebol gayu wulan, utang itung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Nuwun sewu, Kakang Durna, malah mriki niki kula ajeng takon karo sampeyan. Ajeng takon apa? Kok sampeyan rumangsa kula kok marem matine. Menawi panjenengan menika kula nuwun sewu, ing ngatasipun mulang muruk dhateng Kurawa kok nganti kalah karo Petruk. Monggo nuwun sewu, Kurawa nika siswanipun sinten? Kurawa nika murid kula. Ing ngatasipun panjenengan menika gadah siswa wujudipun para sata Kurawa. Mungsu Wisanggeni ya kalah, mungsu Petruk ya kalah. Kula nuwun sewu, terus ngelmu sampeyan niku tumanjane teng pundi? Mangke riyin, Dipati aja ngawu gawar ngawur. Aja gampang luputke karo guru. Guru menika nuwun sewu lho, wis bayare sithik dipaido menika cok ngertoso teng mriku niku. Inggih. Nuwun pamunten, nyuwun pamunten. Dipati, guru menika maringi wewangsan ngelmu dhateng siswanipun. Gumantung dhateng siswanipun menika anggenipun nampi dhateng ilmu menika kala wau. Kok gumantung dhateng siswanipun? Ngelmu menika mboten wujud. Ngelmu menika kedadipun caaken, ngelmu menika dadipun caaken wonten ing gesang. Wonten ing alam padang. Nggih. Mboten wonten ilmu mawujud menika mboten wonten. Merga ilmu menika tumangsang wonten ing pikir lajeng dumuntung wonten ing manah. Menika wujudipun ilmu. Lajeng dipun caken wonten ing alam donya. Mila nuwun sewu. Sing jeneng ilmu menika kula ibarati kaya dene banyu bening. Nggih. Lah, siswa menika mujudaken wadah. Nek wadahe apik, wadahe becik, wadahe resik, menika disoki ilmu wujud banyu bening. Banyune ora bakal mbrebes tur ya iso kanggo penguripan saben dina. Ning kula nuwun sewu, Kurawa niku ora kok wujud wadah apik, wis wadah elek tur borot. Nggih. Diwenehna banyu ora iso dienggo ngombe, ora iso dienggo penguripan. Ning derbebes mawon. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kula nuwun sewu, menawi panjenengan luputaken dhateng kula menika klentu, nika klentu. Tur sampean ya ora ngematke karo Kurawa dhewe kok. Sampean mulane iso omong, wong nyacat niku gawean sing paling enteng sak donya. Wong nyacat, wong elek-elek niku gawean sing paling enteng dhewe sak donya. Mula sono nek Kurawa mlebu nang Pasinaon Sukalima niku panjenengan ngetutke melu ben ngerti. Polahe para sata kula nek kula ulang niku kaya ngapa? Nek dibanding karo Pandhawa niku bumi langit Dipati. Beda. Beda wae bumi langit kula ngomongke. Pandhawa lima cacahe, Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Janaka kembar. Sesuk kowe bakal entuk ngelmu guna kasandikan guna kawijayan. Menyang Sukalima jam 8 tak anteni nang pamulangan. Setengah 7 niku padha teka. Padha resik-resik kabeh niku. Wis siap padha midhangetke dawuhing guru. Monggo barang kula wulang do meneng mawon. Meneng niku ora kok ora gatekke, ning gatekke Pandhawa iki ngilmu guna kasandikan guna kanuragan. Tak wenehke karo kowe. Nglakonana poso 40 dina 40 bengi. Nglakonana kowe manjing ana ing
telenging samudra suwene pitung dina. Nglakonana kowe manjing ning gunung suwene 40 dina. Ora do kok kean sambat, do mangkat mongko ya rampung tenan. Mula ya ora aneh. Ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekase lawan kas tegese kas nyantosani. Setya budya pangkese durhangkara. Menika ngelmu niku nek tanpa laku ora ana apa daya apa-apa. Mongko Pandhawa ning lakoni ya tenanan. Oh, ngaten. Nggih. Kurawa beda. Kurawa, kowe sesuk teko jam 8 tak menehi ngelmu gosok gunung kasantikan. Jam 8 kula mlebu pasinaon siji wae rong ana sing teko. Mongko Kurawa 100 cacahe. Nggih ta? Onten loro citraksi karo Durmagati wae nggawa kertu, kala piye? Wong sekolah kok sambene kaya ngoten niku lek arep pinter saka pundi kula tak takon. Oh, ngaten ta. Nggih. Mongko nek dipulang sing apik-apik Durmagati. Kabeh Kurawa iki ngelmu guna kasantikan tak cakke ning kowe ya, tak paringi ning kowe. Kowe nglakonana poso 40 dina 40 bengi. Pati geni ning jero omah sing ora kena. Srating srengenge peteng jedhet 40 dina 40 bengi. Onten sing kuat. Kula tak weruh sing kuat sapa? Mboten nonton sing kuat. Mboten nonton sing kuat. Mula Kurawa niku kula nuwun sewu, nadan katone padha gagah-gagah. Ning jerone niku kopong, merga ngelmu kula ora ana sing dicakke babar blas. Oh, ngaten nggih. Terus saniki iku partikel sampeyan perkara pisang ngene nika pripun? Nek cara kula Dewate, kula kala wau sampun matur to. Diparingke sedayanipun, pun to. Nek nganti pisang ngene menika mangke nesu wonten negari Gustina duka utawi ngamuk, oh, kula dhewe wae asli mboten wani metuke pisang ngene. Arepa kula niku wong ngampuh, arepa niku pendhita kondang monyor-monyor. Ning nek kon metuke pisang ngene, ah, nanti dulu. Sampean pendhita kondang monyor-monyor kok ora wani karo pisang geni. Kula wis ngomong to, pisang geni menika wiji sejati. Bocah iki tok enom, ning pinter, cerdas. Pisang geni niku pancen ututaning titah unusaning jalma. Kula ora mokal sapa wae sing musuh karo pisang geni kudu ngati-ati. Mila monggo. Menawi perkawis menika badhe dipun ajengaken, kula mboten badhe nderek tanggel jawab. Menawi negari Ngastina menika mangke kathah korban ingkang jumawah ait paduka anak Prabu ngekai negari Ngastina. Menawi sang geni sampun suwan wonten garing Ngastina menika mangke, Nger. Nggih, matur nuwun. Gagang Prabu Karna. Wonten dawuh, Yai. Menggah mangkipun Gagang Prabu Karna ing awu kados undi. Kula nuwun mapunten. Namung sekedhik ing badhe kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu, inggih menika paribasanipun sedumuk bathuk senyari bumi. Sepisan mboten wonten jamak limrahipun ngatasipun Alendra. Menika negarinipun dipun suwun dening tiyang sanes. Lah kok terus dipun paringaken cul ngaten kemawon menika mboten wonten. Menika mangke badhe banger bacin asmanipun Alendra menika kala wau. Angka kalih. Paduka menika nyanding para senopati, senopati gegedhug tetanggulaning kewu. Senopati ingkang sampun samapta ing gati dipun ajengaken wonten ing pabaratan. Menawi ngantos wisanggene menika mangke nyuwun negari ateges wisanggene menika sampun dipun anggep parang muka. Parang muka menika pedalamanipun senopati. Menawi Prabu mboten saged jangkaken suku umrim mbiyak nasta anandhiri danipun wisanggeni yayi prati dawuh ingkang raka ing awangga kula ingkang sagah nandhiri kridanipun anak kula ndrep sila geni yayi Prabu Ngastina sigra-sigra yen premana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrempak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronanggono magawiyo gelari robang wang ong ong didhemat jaring pasiwakan agung nalika semanten samyame dangetaken pangandhanipun para sepuh nenggiri Ginopati Haryo Sengkuni Begawan Durna datan kantun Alendra nganggo sang adipati Basukarna dadosaken jibek bebek galih sanata Prabu Ngastina nalika semanten sigra datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ing mapan Sinukarta rinengga-rengga lah menika ta warnane nata Ngastina
ngelenggahi kanyut pinang kok wardu kanyut jarang menggantin wardu jarang banget cok minang udurung abang udurung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo miak ngerso tangkeping buri kok si balabu namu apa tuh kang dadi darunani orang wacan orang ke gajah medun suka wandilan kejawi namung nengge satro yang derpsi lo geni bambang wisang gening keng wantun miak sagung kang samyo sumiwo minggah setinggil benaturoto mancat ponconi tiakaryo kaget kang samyo mulat Mangrun Brian Goro Kable Konco Pihak Pihak Ano Dayo Minggir Jalur Dalan Jalur Dalan Jalur Dalan Mendak alon toto trapsilan iro ngaco makan astari ro kale astani ro kali pisan yang nganti koma gawe obronto oh
yen nganti komagawe obronto. Jagat Dewa Badur ya jagat Pangestu Ngoro. Paman wonten dawuh nggih. Mboten kenging dipun raosi lari menika. Nebi dipun rasani cekok dumadahan sowan wonten negari Ngastina. Kados pundi menika paman? Lah monggo sandangan-sandangan dikelumpukke. Sami kesah saking negari Ngastina. Kula kok ya kawatir tratapan manah kula nggir. Namung nadyan semantena panjenengan menika nalindra kedah dangu dateng pun wisanggeni. Malah menika linambahi tratapan manah kula lah kok wisanggeni kok ngejak kakangne. Menika lengger Kakang Durna. Pripun Dewa Teh? Leres ngendika sampeyan wisanggeni menika ora tau iso pisah karo Antasena. Menika sowanipun sampun nganggo walguju. Ah, mangga. Kloso-kloso diluntungi. Bantal-bantal dikukuti. Mangga-mangga sami pindah saking negari Ngastina. Menika mangke menawi Antasena ngene wisanggeni menika ngantos ngamuk wonten negari Ngastina. Oh, sinten ingkang saged mapaki kridanipun putu kula loro menika Dik Pati? Putuno. Wonten dawuh. Badhe kula kanthi rembagan ingkang sae-sae. Saenipun ngantos mengaten, Gir. Wisanggeni anakku Cah Bagus. Padurarjo sak prabtamu wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet aku wa. Aku ngaturke sembahku katur ya wa. Ndak gegem sarta tak pompa. Pangestune wong tuwa tanpa nono. Nak pundi ning mestaka, ndak kalungake ning lungaya ndadekake cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Prayogane nggon mul. Ngadeng ngarsaning Pak Ngastina. Kaya ora kurang prayoga wa. Antasena. Piye, Pak Dhe? Padha slamet tekamu. Pangestune Pak Dhe Ngastina slamet tekaku. Ora nuwun suwiji apa aku ngaturke sembahku katur ya, Pak Dhe. Ya Antasena ndak tampa. Pangestuku tanpa nono, tak gegem dadiake jimat. Wayah was wisanggene wilujeng rawuhipun. Eyang Patih Sengkuni slamet, Yang. Aku ngaturke begitu katur karo Yang Patih Ploso Jenar. Kula tampi nggir dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang penak Yang Patih. Wayah Mas Antasena wilujeng rawuhipun. Slamet, Mbah. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih. Dawah sami-sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo. Dek kok deg-degan ta iki. Lewangsulan kok legelis tur cekak aos iki. Nandhake wong yen wis arep nesu iki ngono kuwi. Bawan basa jenar. Wonten dawuh gender rumiyin. Inggih. Wedi kula nggir. Kedadipun wantun-wantunaken. Oh, wisanggeni putuku cah bagus nggir, putuku cah jentara, putuku cah jlonet. Padha kandhir arjo sak praptamu ya nggir, putu. Pangestune Simbah Soko Lima slamet tek aku, Mbah. Aku ngaturke begitu katur ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa, tak tampa. Pangestune Simbah tampan ana ya. Ndak pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Antasena anakku cah bagus padha rajo sak praptamu ya putu. Slamet, Mbah. Bektiku katur. Suwe banget bapakmu ora ning nggon aku. Aku ora urusan karo bapak. Wis matur lama lho Antasena, bapakmu ki rak muridku to Antasena. Mula wis satrepe nek mau aku ki ngantu-antu karo bapakmu. Mergo bapakmu ki tak anggap muridku. Monggo kowe ki anake bapakmu. Dadi kowe ki tak anggap putu murid. Aku ora rumangsa sinau ning Soko Lima. Piye, Kang? Tak slamur-slamur kok ya le semar kok ya ming siti nggih, Pak. Ya ming aku mau mampir ning Soko Lima. Ah, apa iya? Iya, Mbak. Syukur-syukur ning sepi ora ana cantrik siji-siji yo. Panjenengan iki dina libur Antasena. Oh. Mula ora ana cantrik sing sowan.
tak nehi wektu kanggo ngasuh ana ing omah. Ya. Ngarepan ya digembok, digrendel. Gerbang Sukolimo ora tok buka. Pancen ora. Sing ning ngarepan ming Mbah Putri. Ketoke mangani tandurane tanggane mau. Wis ben pancen mbahmu ki senengane kaya ngono kae senengane. Wis dijarne wae, wis nengke wae. Ya wis. Ming kuwi wae lek ku matur. Liyane ora? Ora. Ya wis, prayogane ya antasena. Wis ora kurang prayoga, Mbah. Wis anggene padha rajo sak pramtamu. Si wong awangga slamet aku wae. Aku aturke bakti katur ya wae. Ya tak tampa cah bagus. Antasena padha rajo. Baktiku katur ya, Pak Di. Ya tak tampa, Ngir. Prayogane ya wis ora kurang kepenak. Wis anggene. Si wong Astina piye? Prapto ning negara Astina tanpa taliwara ana wigati apa? Sepisang matur ke bakti kalau ngersanin si Duryudana dungkap olong-olong aku tak nyuwun periksa. Ya, biar tak nopo. Siwa wis nampa nawala saka aku to. Layang. Iya. Ya, pancen wis tak tampa. Nah, yen wis ditampa, etungane wis ana sabta hari kelungguhan enggo dina samangko iki, mestine layang mau wis mbok surasa. Wis pun wa surasa. Yen ngono Siwa Duryudana wis ngerti karepe layang mau. Yo, aku wis ngerti. Kowe bakal njaluk negara Ngastina. Wo, praptakon nang papan kene. Meng kepengin mundi timbalaning Siwa Ngastina. Nyadong dawuh timbalaning Siwa Ngastina, kepiye munggo babagan negara Ngastina iki tok paringke apa ora? Nek tok paringke aku ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan, dene yen ora mbok paringke, aku karo Kakang Antasena ngamuk nang Ngastina. Wis ngono wae. Beripun paman menggengger dipun rembak Gusti ojo kaselak nuruti marang kekarepan nanging aku bakal takon karo kowe. Takon apa? Ngastina sawise ndak paringake upama ndak paringake marang Wisanggeni sirmu arep mbok kapake ngene ya wae. Sepisan gandeng aku kuwi anak ingkang ora ngerti tata krama, aku anak ing rumangsani ora ngerti subasita. Mula ora aneh yen to kabeh para putra Pandhawa kuwi persasat wis tau ngrasake dadi ratu. Nah, sediaku pancen wis geleng. Niatku pancen wis gumolong, aku nyuwun ngampil negara Ngastina sak kukupan iki, aku pengen lungguh dampar negara Ngastina. Ora ketang ngomong tulung kedheping paningal. Ora ketang ngomong sak umuring jagung sak uruping damar. Aku pengen dadi ratu nang negara Ngastina. Sawise aku dadi ratu, negara iki ora tak pasrahke marang sira Siwa Duryudana. Ora mbok pasrahke marang wakmu Ngastina, ora. Bakal mbok pasrahke sapa? Bakal ndak pasrahke marang para Pandhawa. Dasarmu apa mbok pasrahke marang para Pandhawa? Kinarya srana tandha bektine anak kelawan wong tuwa. Pergo ngene. Ujaring para sepuh padha ngendikake, wong tuwa swarganing wong tuwa ki ento nyumurupi anak padha mbangun miturut tur ya padha ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Ngerti marang pesrawungan iso njunjung derajating wong tuwa. Kuwi wujude anak ingkang mbangun miturut lawan wong tuwa. Wong tuwa ingkang nyumurupi anake kaya ngono mau persasat kaya wis angok-angok lawanging swarga. Ning nadyan to anak kuwi duwe kaya sugih blegedu iso munjung ingkang gajah saben dina marang wong tuwa. Ning nek anake mrosal bedugal, ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh, nadyan wong tuwa kuwi urip kaya diloropake ana ing neraka jahanam. Mula gandeng aku ki rumangsani dadi bocah sing ora ngerti tata krama, ora ngerti carane ngabekti lawan wong tuwa. Mongko Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu kabeh ngerti tata krama lan iso dadi pemareming wong tuwa. Mula srana aku ngaturake negara iki dadi srana nggonku ngaturake bekti lawan wong tuaku para Pandhawa. Kuwi dasarku. Sebab apa tok paringake mau tok caosake marang para Pandhawa? Lho, negara iki teke para Pandhawa. Apa kowe ngerti? Ngerti. Yen pancen ngerti ayo gage jlentrehno lelakone. Siwa nek tak dumuk aja lara ati. Siwa ku mung ratu wakil. Panjenengan ki mung ratu wakil. Panjenengan kuwi ora duwe hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina kuwi kagungane Kanjeng Eyang Pandhu duk nalika semana. Sak dhuwure aku ora iso crita, mergo aku ora mangerteni. Mergo sing crita nalika semana ya bapa Janaka, ya bapa Kyai Jodipati. Ya. Kanjeng Eyang Pandhu nalika semana durung tutuk gone lenggah dampar wis binanjut netepi kelawan sumpahe. Binanjut dening dewa. Mongko wong tuaku Pandhawa isih cilik-cilik, isih bocah-bocah. Mula tumuli negara dititipake marang
ya kuwi Eyang Destarata, ya wong tuamu Siwa. Ya. Nanging mangune Siwa Destarata kuwi ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Semelang yen to anak-anake ora entuk kamukten, dibantu karo sedulure, ya kuwi kadange IP. Sopo? Aku ora arep nyebutke. Aku. Budidaya supaya negara Ngastina kuwi aja nganti tiba ning panganing para Pandhawa. Mula Pandhawa Kurawa dibentik-bentike wiwit cilik. Aja digawe rukun, nanging digawe supaya congkrah. Pawadane utawa dasare supaya Pandhawa aja manggon ning negara Ngastina. Mula Ngastina dadi kukupaning Siwa Duryudana. Lah, sejatine Siwa Duryudana kuwi ing ratu wakil. Mula sampeyan manglenggana marang keluputan sampeyan, sampeyan lenggana dadi ratu wakil. Iki negara tak balekke ingkang kawogan. Ya kuwi para Pandhawa, wis kuwi dasarku. Nek Siwa maringake matur nuwun, nek ora maringake nadyan aku ming wong loro karo Kakang Antasena, ning aku ora bakal wang-wang nyawang dadaning Senopati Ngastina. Sapa sing arep tok mbok joki ning palagan? Tak tandingane legane atiku. Aja kowe ni. Aja kowe. Kowe cah ringke. Kowe rembugan wae, engko nek kira-kira sing arep maju dadi Senopatine Siwa Duryudana mung suwe kakangmu Dr. Andes Antasena. Rasa kuatir. Iya, Kakang. Oh, wis ngono wae. Jagat Dewa Bathara paman pripun? Monggo ta, sami kesah alon-alon kemawon. Tirimbangane mangke malah geger. Iya ta, Kakang Dana. Kula wis tratapan kok, Dipati. Kula krungu tembunge Wisanggeni wis kepuyuh rasane wis. Keweden tenan kula. Nggih, nggih. Monggo dipun rembakanthi sae. Wisanggeni. Ana maran. Dina iki aku durung bisa menggali babakan negara Ngastina. Lho, aku lek ngaturke nawara rak wis sabta. Ari tegese wis pitung dina. Mula wis meneh kalau dangan kalawan si wong Ngastina supaya menggali perkara iki. Nek si wong Ngastina dina iki ora iso menehake keterangan, Ngastina bakal dikapakke diwenehke aku apa tok kukuwi. Ngene wae saiki tak tetepke. Yen dina iki si wong Ngastina ora kepareng maringi keterangan kelawan Wisanggeni. Dina iki tak tetepke yen Siwa Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mula wajib tak rebut nganggo tetesing getih, nganggo cating nyawa. Wisanggeni ora wedi mati yen ta mungsuh para Sata Kurawa. Mula dina iki ngendika sing cetha, Wisanggeni negara tak paringake. Ning nek Wisanggeni aku durung iso mikir, tak gecak negara Ngastina. Jaja muntap lir kene tab duka yayasine pe. Netra kocak ngundarandir idep nyomangolon coko wadanani rombranang ing om jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro Kakang Prabu Karna Kawangga sampun kendelan kemawon kula wau ingkang ngomandelaken manahipun Duryudana panjenengan. Panjenengan sagah mengsah dhateng putra panjenengan piyambakipun Wisanggeni. Kenging menapa samangke panjenengan amung kendelan kemawon Kakang Prabu Karna ing Awangga. Jagat pangestu ngono. Ilah dalah Wisanggeni. Siwa Ngawangga. Ya, dasar kepara nyata. Ngger anakku Cah Bagus. Anakku wong Sentosa, kowe tak elikke ya ngger. Iki dudu perkaramu. Upama ta kowe pengin dadi ratu, Yayi Prabu Ngastina mesti ngelilakake yen to negara iki bakal linenggan dening anakku Ndrep Sila Geni. Nanging elinga, yen to sapurnaning sira ngrasake dadi ratu ning negara Ngastina, tumuli negara bakal mbok pasrahke marang para Pandhawa. Iki ingkang dadi perkara. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi besok bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda. Ya kuwi katandha balining negara Ngastina utawa Yayi Prabu ingkang bakal kuat ngukuhi negara Ngastina. Mula aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nerak marang kodrating Wang Mahanasa. Aja nerajang marang kodrating para Jawata. Kowe tak kandhani sing kanthi becik, sing kanthi apik, kowe mulya, kowe baliya. Yen pancen Wisanggeni kepengin dadi ratu, ayo ngaranana Cah Bagus, ngaranana negara ngendi? Negara ngendi kang bakal mbok bedah? Awakmu ngawong nggih saguh bedah negara mau lan dak pasrahke marang sira kulup anakku lanang Wisanggeni. Siwa. Aku ngerti yen Siwa kuwi Senopati Ngastina.
mesti wae dikapak-kapakno si wong awangga mesti mbelani marang Kanjeng Prabu Ngastina. Nadyan aku kuwi kepernah atmajaning Bapa Janaka. Mongko Bapa Janaka kuwi karo kowe tunggal wadah, tegese tunggal biyung. Ewadene banget-banget si wong ngawangga nggone tansah ngestu padha marang dawing kok si Kanjeng Prabu Ngastina. Tumule Mentala paring pangandikan kaya ngono karo Wisanggeni. Wo, taunana windanana aku ora bakal bali marang Drepsila geni. Yen si wong Ngastina durung tak bondo, tangane tak krinsong sikile. Ora metu njoba aku Mentala karo kowe. Kakang Antasena wis dadi, Kang. Metu njoba ni aja kaya bocah cilik. Ya jagat pangais tunggur awan wonten dawuh nggir oh dulu wonten dawuh nggir dipun menapak-menapak nulurus ngendikanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga paribasanipun sedumuk bathuk sanyari bumi nadya namung sadumuk bathuk senyari jembaring bumi negari Ngastina kedah dipun kekai menika papanipun para sata Kurawa menika kula ingkang menang jenange bur kawontenan negari Ngastina. Leres. Nadan ingkang Bapa ing Sukalima menika ugi sampun prasetya wonten manahipun ing Bapa ing Sukalima bilih. Sinten kemawon ing badhe ngagro-agro dhateng negari Ngastina menika tanggal jawabipun ing Bapa ing Sukalima. Matur sembah nuwun. Menawi ngaten sampun gumoleng sedaya para sepuh badhe napaki dhateng kridhanipun inggih menika wayah Mas Wisanggeni Bambanariya. Ketap nopur wadya pulo. Subatu sak mangke kadang-kadang kula soto Kurawa sampun ajrih pejah mengsah Wisanggeni menawi perlu dipun totoi pecating nyawa negari Ngastina menawi mangke Kurawa sami kasoran mengsah Wisanggeni kula piyambak ingkang badhe majeng wonten ing pabaratan. Adeh nggih menapa mboten ngeling semi paduka menika jejering nalindra teka ngladosi dhateng paribasanipun pamutahing lare wingi sonten. Nanging menawi kawontenanipun bondo kalani kula mboten badhe ngiklasaken negari menika dipun jag-jag dening Wisanggeni miwapun Antasena. Nek kersa paduka kados mekaten kula kantun nderek. Boduna wonten dawuh kula suwun sampun ngantos ajrih manjing wonten ing peperangan. Aduh nger kula nyuwun pangapunten awak kula gemerbek nger ketingalipun benjang menika kula kaya masuk angin. Wis ta ora usah alasan, mbok ya gek menyang wong. Sampeyan ki ya seger ngombe banyu Ngastina. Wareg mangan wulu wetu negara Ngastina kok panjenengan niku kon perang kok ora gelem. Oh, nggih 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 ngestaken dawuh.
sampun ngantos weyung sesanggeman. Non, ngisraken dawuh. Kirang ana ing bapa nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Karto marmu wonten timbalan ing adawu. Budhal nu kang padha simpo jeneng ingsun Guntur Ngedatun. Kawula non para madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Karto marmu. Purna gatining pananggilan. Sanajan Guntur Ngedatun jeluk saking dampar kentono kinapit gambaran gading. Kadiraken sanggaring Perumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang samya ngampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandra tindaknya Sri Naranata ramun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Kawekasan ya kami sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ngong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ngong Kakang Ngontoseno piye wisanggeni wis dadi Kang. Tegese piye wis dadi mau aku kurang tanggap ana ing negara Ngastina nalika ning Datuloyo. Si wong Ngastina ngukuhi negara Ngastina. Mongko aku kandha karo kowe rak wis gumolong tekadku nggonku kepengin dadi ratu ning negara Ngastina ora ketang amung. Sak umuring jagung sak uruping damar. Ning penjangkaku iki wis niat sato wis tekake nggon tekad tegese ora ming karep ning tekan ning tekad. Yo. Mula rame-rame rantas malang-malang tak putung. Aku ora bakal wedi mungsu para Sata Kurawa. Tumuli kowe tak kanthi saka ngrandu gombol iki sing wigatine nek ana apa-apa ngrampung ana ya Kakang. Lah iki sing rapenak ning kene iki. Sing dadi ratu kowe kok sing kon ngrampungi aku. Kok sik to, kowe tak takoni, kowe tresna ora karo aku? Tresna aku lahir batin karo adikku lanang Drep Silo Geni. Anak Pandhawa iki ra wis dijodhokke dhewe-dhewe to. Nek Kakang Garuk Kaca kae karo Kakang Abimanyu, nek Kakang Ngontorjo karo Kakang Irawan. Hooh. Nek kowe karo aku, sing pinter jodoke sing pinter, sing kocluk jodoke sing kocluk. Ya, ya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Akarpo kakangmu tok unekke kocluk ora apa-apa. Wis kowe mangkat to. Kurawa rampung ana. Bandanen tangane krincungen sikile kabeh. Leboke pakun darane aku njaluk lho, aja gawe pepati. Ya.
Mergo niatku pancen ora kok gawe pepatun negara Ngastina. Ning siji ngapokke Siwa Ngastina, angka loro kepengin munjung lawan wong tuaku. Ya, kuwi apik ni. Ya. Mengko yen ana sing maju senopati, senopati sing kira-kira kowe ora wani, kowe mundur kandha karo aku tak tandangane. Sik, kowe aja ngias karo aku. Aku dadi wong ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton aku bener. Waton aku ngadeg ning go bener. Arepa sing maju Siwa Ngawangga, sing maju Yang Durna, luwih-luwih sing maju Siwa Ngastina. Aku ora wedi. Wis kowe ngaso kana. Kowe golek nggon sing ya aja nganti ireng awakmu Kurawa tak singkirke. Matur nuwun ya Kakang, durung tak tandangi kok matur nuwun. Engko nek wis rampung matur nuwun. Ya, sing ati-ati. Ya, pamujimu tak jaluk ya ni. Iya, Kakang Antasena. Kaget aku. Pak Deji traksi. Dasar keporonya. Antasena. Piye? Kowe mundur. Mundur piye? Mau mundur aja njaluk negara Ngastina nek isih kepengin susu-susuwe uripmu. Lah kowe arep ngopo? Lho, ngelabrak kowe, ngajar kowe. Wani apa karo aku? Sesing ta wedeni apamu? Bola bali kowe kalah karo aku. Biyen. Sesaiki durung kanuan, cici traksi mentas meguru anyar. Padhe, apa? Kowe tak kandhani ya. Heeh. Penonton semene akeh iki wis do ngerti kabeh. Nek kowe perang karo aku, wong semene iki do mbedhek mesti menang Antasena. Mergane nang ndi-ndi menange Antasena. Ora ana kok citraksi menang karo Antasena iki ra ana rung tau kelakon. Nek upama ana penonton semene iki bali kabeh terus mesti do ngrasani dihalangi goblok. Citraksi kok menang karo Antasena. Kuwi nek ming do ngrasani wek bejo. Nek nganti do ora nanggap. Apa kowe gelem dadi wayang ning jeron kotak nganti krikiti tikus? Wo iya ya. Ha iya. Berarti nenek-nenek iki aku menang. Mesti wayang ki ora bakal ana sing nanggap. Ora ana, ora percaya ro dalang. Ciloko to? Heeh. Ning nek menang aku, ya wis meniki seneng kabeh. Mula mbangane kowe maju menang kowe, ning terus kowe dadi wayang bosok ning jero kotak. Alung saiki kowe bali menang aku, sesuk kala mangsa mesti ditanggap meneh. Oke. Nah. Nenek-nenek pancen ngono, saiki antare ngawak dhewe ora sah peperangan. Lah iya. Aku padhemu kowe anake Werkudara. Werkudara. Werkudara kuwi adikku. Heeh. Mm-hmm. Gugunane apa aku perang karo kowe? Manut kok Sengkuni. Lah, kene ngayang ngono kuwi. Manut Sengkuni aku menang gelut karo kowe ning ra ana wong nanggap wayang ra cilaka. Cilaka aku barang ya cilaka. Kowe ora mung kowe tok sing cilaka wayang sing dijejer-jejer kowe pengajukan kono kae cilaka kabeh. Mergo ora dilakokke, mergo dalange ora dianggep pinter. Citraksi kok menang karo Antasena dong rasane dalange goblok. Betul, betul. Pancen kowe cerdas Antasena. Nek ngono wis mbangane ora ana wayang luwung aku tak mundur ning wayang tetep ngrembaka. Ngrembaka. Tetep nomor satu. Tetep nomor satu. Begitu. Iya. Wis aku njaluk lapis ya. Iya. Nek takoni Mak Cilanu Simbah Sengkuni. Ngono aku sik wangsulan. Nek kono ngayel, tak jotosane. Oh iya. Mergo wong semene iki mesti seneng nek Sengkuni diantemi. Seneng. Wayang mesti tambah ngrembaka. Oke, nek ngayel tak jotosane wonge. Wis njaluk pamit totosen opo nek nang kono ya aku tak bali ya. Ya sing ati-ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok ora krungu leting gedebuk. Kok kaya ora weruh leh munggawa gaman. Man. Hmm. Nenek sampean gelem tak kandhani. Niku sampean penak awake tur tetep dadi wong tuwa. Ning nek ora gelem tak kandhani, nggih monggo malah salin bubukan sesampean mungsuhe kula. Lho. Gosek iki masalahe apa ta iki?
ora ana apa-apa kok dadi aku mungsuhmu ki. Ngeten, Mang. Kukul-kukul kula maju. Heeh. Ketemu kali Antasena. Ha iya. Kula tantang Antasena dadah dasare nika anak kula dhewe. Ha iya. Antasena, kowe njaluk mati cocok-cocok piye? Karena kak untap ke nyawamu. Antasena niku piyaine ketoke kaya ana ning angleh. Pakde, kowe tak kandhani. Nek kowe perang karo aku, kuwi wong semene iki sing do nonton akeh semene iki wis do bedhek jelas menang aku. Bisa ngomong? Oh, Antasena. Kula ya membetulkan. Ha iya. Wong dasare kula ora tau menang karo Antasena. Ha iya. Terus ning nek iki engko nganti menang kowe, wong semene iki do bali kabeh. Tekan esuk panggunge sepi, ora ana wong delok, tur le do bali do ngrasani dialangi goblok. Citraksi kok menang karo Antasena iki wayang cara ngendi? Ya nek mung do ngrasani, nek ora nanggap. Kula karo sampeyan teng jero kotak bosok kriki tikus. Bener ora? Bener ora ora cungar-cungir. Sik kowe iki jane iso mikir ora to? Lho iso, Mas. Ning kula ngakoni nek kula niku SDM rendah. Tur Antasena niku DRS. Lho. Dodol runde surungan. Ni. Niko. Cacacacacac cerdas. Mula kula manut karo cacac cerdas. Wong tuwa niku aja sok nyepelek karo cah enom. Sakresane iki niku aja ana tembung cah cilik ngerti mu apa? Lho, salah. Sing jeneng wong tuwa duwe pengalaman, betul. Ning cah enom ya duwe kepinteran. Pengalaman karo kepinteran dadi siji, aja diadinia. Bakale apik, ngoten. Tuhan nggih. Nggih nyuwun pangapunten nek kula mboten ngertos. Mula tak kandhani. Aja ngeyel. Nggih. Wis ngono ya, paham ya? Paham, paham. Wis, aku tak ngasuh. Ha nggih, monggo nderekaken. Cah kok blokone kaya ngono ya. Gumun aku. Glelenge kepati-pati ning petuk. Sesing petuk sapa? Ora kok. Sesing petuk sapa? Momongko wong semene iki do ngenteni lho, Mang. Jeng napa sampean diajar? Sesemen ngunekke kula petuk njaluk tak jotosi po. Ora. Aku ora ngunekke apa-apa. Salin bubukan. Semangkean. Ha. Cit, ngapa? Kowe iki Pak Dene lho. Kalah karo Antasena nek cara aku isin. Ah, kula kok biasa. Ora isin. Ra, isin ku merem ilang. Kaya anang nika wae ora tau desa. Dur nul. Rene ole. Nggih. Priwun. Kabeh Kurawa kalah mingkari kowe. Kowe arep maju apa ora? Maju kaya ngono nek musuh Antasena mesti kalah. Terus niki apike, Man? Diaturke sing kawugan. Antasena nek musuh Kurawa kurawane sing ora imbang. Kurawane niku ibarate kaya dene timun Antasena duren glundungi mesti memet kabeh. Mundur mawon. Bopo Durna kan maju kan ngliga pusakanipun Kakang Premban Durnaja enak-enak kabeh enak Kakang Premban. Turnaino panalingane lumajaring ratri tinenggak jangganira kapisanan ning prang Bratayuda aning prang Bratayuda kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas salah sati wana putuku Antasena lah kok dadi kaya ngono kowe ngger kowe kok nekat banget bakal ngewang karo adikmu wis anggeni mbedah negara Ngastina yen manyan kaya ngono kudu nek kowe tak tegake wis ora ana ati kanggo kowe wis ora ana wektu kanggo kowe lan ora ana kalodhangan nggonmu kurku bakal meneh pangapura karo kowe Antasena sawangen eyangmu saka 5 liga Kiai Cunda Manik
orang minggat saka Negara Astina taman iki cundha manik ora sirna margo ayo aja tundang begawan turning sukalima marat.